bose niki badhe sadian melih. Wis pokok ora usah digawe ribet, urip iki mung karek ngenteni modar. Umur wis tuwek niku karek ngenteni apa niki kula mergawe nika mung sisa-sisa kangge nyambung urip, syukur-syukur bisa nutuk ngen taun ngarepan ora ngerti wong umure wong niku sedina sewengi. Wis karek nglakoni mawon pokoke niki Mbah Guang dodolan melih niki. Iki lho bose monggo mengke jenengan nek mampir nggih rek kepethuk kalih kula teng Jalan Raya Protoko Randu Blatung niki nek badhe mampir jenengan nek tumbas rujak kula tak anggone sang urip niki lho. Wong urip mawon karek sedih kok lah apa digek pusing. Wondo donya ya modar ora digawa kok. Urip ning donya marai ribet niku lah apa nek terus-terusan niku kan ya suwe-suwe wong niku mengalami kejenuhan hidup to. Arep urip terus ora mungkin. Dadi wis ngeten iki lah. Wong kula niku mung pasrah mawon urip ning donya. Sugih kere melarat iku sebagian sing kuwasa. Dadine ta iso ya manusa iku ya iso sing disenengi ya iso mulya nanging kenyataane niku ya wis ngene iki. Ya, urip iku wis cara mono aku urip iki apa srengenge ngono sekarang gliwange sedih longkas. Surup surya wis karek tanggung jawab ning akhirat ngene. Makane kula niku urip ora tak gek pusing wis. Ora tak gek pusing wis sing penting mergawe ngono ae. Wis mati esuk sore awan iku wis bagiane wis dilakoni ngono timbang urip ning donya iku suwe-suwe yo nglakoni sara, nglakoni alah sapa wae lah. Sing tak rasane urip ning donya iku pas aku kok ora tau pernah ngrasakno urip seneng ngono ora pernah pas aku. Rumangsaku lho ya. Urip ning donya sing tak lakoni iki cilik nganti tuwek kok rekoso. Wis rekoso golek pangan ya rekoso batin. Dadine ya wis manten niku kabeh wis garis-garise uripku wis ora di selaki wong wis garise kaya ngono. Dadine wong duwe garis dhewe kok urip ning dunya iki diuji kaya ngono ki tabah apa ora tabah ya gantung akeh lho. Wong sing do gantung ngono kae bongko masalah jengkeling lakoni urip. Monggo niki. Nggih niki. Nggih ngeten iki lho. Lho niki. Urip ning omah niku malah stres asline kok nang ning rata niku malah seneng atine kepethuk kanca-kanca, kepethuk kanca bento, kepethuk kanca ngamen, kepethuk olah niku malah ning ati niku malah seneng. Kula asline ning omah niku gah malah stres urip ning omah niku. Dadine kula ki senengane nggih ning ratan ngoten niku mbok payu ora payu. Makane kula niku jarang jenengan golek kula ning omah niku jarang. Ning ratan mawon kula niku seneng. Ning dunya niku iki lah dilakoni apa anane ngeten iki nggih. Wis bondo dunya iku bagian sing kuwasa. Wong sing diarani mulya urip ning alam dunya niku kok ora bandane akeh mboten. Wong urip ning alam dunya niku sing diarani sugih niku iso tentrem atine mensyukuri nikmat niku. Lah urip niku ora iso tansah gawe tentrem ana ning ati wong isine wong gawe mangkel liyan niku ya ora iso ngrasakno urip. Kanggone kula iki ngoten niku wis. Arep apa neh wis tuwek. Arep gawe lakon sing kaya enom ngono niki wis ora kemokalan. Wis tuwek niku karek ngenteni niku lho ngenteni jatah lemah kuburan. Nggih. Ngeten iki wis manungsa ndek dosa wis lumrah. Sing wong urip niku ujiane dhewe-dhewe. Wis niki monggo reajengan kula tak ngoceki nanas iki nanas karek iki lho niki wae nanas sitok niki 3000-an niki. Runcah niki 3000-an tak ojekane riyen niki nggih. Tak ojekane riyen nanase. Nah, iki nanase tak ojekane. Lho, ini wis sing
kayak kelambi kok lho ya ngene sing kelambi anyar niki. Kengene sedulur online iki, sedulur YouTube wis alhamdulillah tanggune niki kena nggih salin. Salin. Tumbas napa-napa niku nggih barang utangan kabeh nggih kula utang niku kabeh jaman taun pira nek gak wani utang ya ora duwe ora nganu napa niku ora nyentel kula niku utangan kabeh terus terang percaya nggih monggo ora percaya monggo aku sing lakoni kula tumbas napa mawon utang bank untuk apa niku utang bank tak sawuri sithik-sithik karo dodol ngeten iki. Kalau dodol niku ya tak klumpukno engko setahun sesasi pisan kok mbayar bank. Ngoten niku biasa niku. Lah sing arep dijaluki sapa? Sing paling bileng iki kula nek musim niku iso buwan, kula niku iso buwan jadi. Nang aja kuwatir, pokok sampean buwa kali kula niku enek catetane kabeh, ora kok aja kuwatir ora balik ngono. Tak balikno kuwatir balik guang paling utangnya akeh ora gutak balikno buanku aja kuwatir rek kula niku aja kuwatir mbok piye budi akarku tetap aku itu akan berusaha mengembalikan sumbangan Anda kepada saya waktu saya punya hajat kemarin aku selawas urip yo lagi anu yo kuwi wah ya kuwi aku wong kira seneng rame-rame wah sing asli mau aku rame-rame gak kaya wong-wong ngono kuwi wah kucing bayi di sepasari jamu ora seneng aku kuwatir nggih sampean sing kemarin iku menumbang saya dengan nominal Anda ingat-ingat sendiri bahwa tetap akan hadir di tempat Anda nanti catatannya komplit. Masalah nyumbang itu kula ya kawit Joko niku nyumbang. Nang saya tidak punya prinsip sumbangan saya itu kembalikan gak kan duwe kaya ngono. Saya menyumbang itu ikhlas lillahi taala. Saya tidak mengharapkan dari kembalian Anda. Enek toh ngono kae to. Wong nyumbang ngono kuwi dhisik disumbang. Lu wong ewah ngono ora digawe sampean sik disumbang. Nanging kok ora kok balekno kuwi. Di satu selawase kowe petuk nang ratan kuwi ora ditakoki. Di gunung wong sak kabupaten krungu kabeh niku sipate wong Jawa kaya ngono. Aslinya sumbang menyumbang itu nek wong nek ngarani kerukunan ora kerukunan niku. Golek musuh. Jenenge kerukunan itu jenenge nyumbang ku seiklase to jenenge nyumbang kok. Seiklase. Kula wis ngoten prinsip seiklase kula nyumbang. Ikhlas lillahi taala aku ora kepengin mbok balekno. Lho, tak kandhani to. Angger bar bodong niku angger kula niku gawe dudu. Yes, kamu dimakan. Gawe niku dudu. Nanas ngeten iki 3.000 nih. Nah, satu itu 3.000 tapi runcah gitu. Nanas larang. Akhirnya sampean niku tuku jamu nanasnya sing akeh lek ngono kuwi aku benjut sing asli. Nah, nanas itu sebagai pelengkap kayak kanggo. Pelengkap. Sebagai pelengkap saja diancuk tenar iki kok. Ora tau itu sumpah piye aku ngrasakno kok. Ora badokan nek iso aku batang urip apa piye kok.
lakone mari-mari nggih ujiane mari-mari. Tabah enggak jenengan niku diuji urip ning alam dunya. Wong kancane kula nggih kanca sekolah kancangan wis kadang wis kathah itu mati. Wong jenenge mati niku yo wis duwe garis dhewe mbok jaluk kaya apa nek urung wayah modar ya urung modar. Mbok hindari kaya apa nek siku iki wancine bongko ya bongko. Wong urip kadang-kadang iku jeleh. Hidup di dunia tidak pernah mengalami ketentraman itu kadang-kadang jeleh. Tidak pernah mengalami nikmatnya orang hidup kadang-kadang jeleh tok iki. Akan berbuat sesuatu wong umure wis tuwa ora enak artine cuma akan menambah beban hidup ae awake dhewe urip wis kaya ngene ditambah beban hidup kan yo malah sengsara meneh wis dinikmati apa anane ngono wae kuat dilakoni ora kuat tinggal lunga ngoten tinggal ngopi wong-wong lek ngono kuwi senengane ngopi aku ora tau ngopi kula niku ora sombong to wis to golek wong lanang saliyane kula wis to saiki nganti iso madani kula tak ombe yo nggih to kula niku tiange ngalor yo ngalor ngidul yo ngidul. Saya itu berpoya-poya kan wong aku ngerokok ngopi nggih ora tau jajan iki gak tau jarang jajan yo tau nanging jarang jajan dan iku wis to sing akeh kula ki kerja ni ora ndek wegah kula ora ndek wegah iso nengokno wong lanang kula niku pomo gelem ngono lho. Kula niku wong nakal pomo gelem. Kula mangsane kula niku ora payu lho, alane ngratan itu. Jagatan kula ngono ku ya ora seneng lho. Wong wedok niku sing penting napa? Sing penting dhuwit wong lanang gelem mergawe niku seneng ora masalah gambar. Seneng pokok dikira wong ngeten iki lho ora payu dalam jagatan kok ora gelem kula mergawe mawa apa mawon gelem wong wedok ndung bungu adelek kok yo pinter golek dhuwit untuk dhuwit nggo apa tanggo ngecat langit aku. Ya bojoku le nang omah yo nganggur. Ora tau kaya kaya. Kaya kaya yo bendak-bendak. Nggih akeh wong lanang ngoten niku jan jigrang ning warung ngoten niku. Warung rokok kendal wis rata-rata ngoten niku niku. Kula niku marung rokok yo ora doyan. Marung yo tau nek kepengin to ning mboten kepengin jalan. Niki pun tau cai ngeten iki setunggal lek kula adol ngeten iki nggih. Oh niki 3000 dadine tak adol 6000 niki. Batine separo nang jenengan menyang 5000 kadang yo tak kena. Asline niku nggih kanggo campuran rujak mawon. Wong nanas niku rumit ocane. Nanas niku ocane rumit, dadine yo
agak larang. Aja kuwatir jenengan tumbat rujak teng pinggir dalan petok kalih kula niku. Ora ngarah duwe sampean tak balekno. Tuku 1000 lho tak doli sampean. Karena pembeli itu adalah raja, sehingga ngono lek nek pepatah jadi raja itu harus dilayani. Nek tukune sithik yo tak kei sithik sampean, nek tuku akeh yo tak kei akeh. Lho ngono ae. Nggih. Iki anak tau kula tumbas kok. Piro yo lali aku. Ya 3000. Ngocak ingatan iki jenengan. Ya ngocak ingatan iki terus pun terbiasa ngeten iki bendina niku tangan tebal. Pertama Anda ngocak anak ya ora biasa tangan iki sebeten rancang. Mantep karakter. Ya sudah selesai alhamdulillah. Biji loro telu bener gimana bener ini guys lo sudah selesai nakatnya iya iki bae ya sing iki lah buahe kalau saya sini yang dapat berapa saja tak layani silahkan nanti datang khususnya di Randu Blatung atau mungkin penonton saya yang melewati kota kami banyak ya di antara penonton saya menurutku yo aku ngono kuwi kadang-kadang yo ndek iki akrab karo aku nang aku lunga-lunga. Sang saya berpikir flashback ke belakang yo saya itu seorang seorang yang selalu hadir di media seperti ini. Akhirnya aku yo oh iya pisan menyadari. Terima kasih nggih, thank you, semoga dagangan saya hari ini laris. Tak japanane lah ora usah tak japani wong aku sing bener jopo aku ora percaya. Cuma itu membuat membuat suatu selingan lah dalam vlog-vlog saya. Wes sekian akhir salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bebe aku pengen mangkat mergawe.